Alhamdulillahirabbil alamin. Yang pertama dan yang terutama tepuk tangan yang meriah untuk PG Rejo Agung Baru. Bungane piye, Mak? Pulang kampung neng Surabaya, semoga PG Rejo Agung tetap jaya sepanjang masa. Amin ya rabbal alamin. Kelakon sowan meneh nduk ana ing PG Rejo Agung ya dalam rangka tasakuran tutup giling ingkang ditindakake ngrabri iki ya, Mak. Bener kepara nyata. Mula wis dadi tekad lan niate PG Rejo Agung Baru ing Kota Madiun menjadi industri berbasis tebu yang unggul dalam persaingan global. Ngono ya, Mak. Kejaba saka kuwi misine wis jelas, meningkatkan kinerja terbaik melalui pencapaian produktivitas berorientasi kualitas produksi, pelayanan pelanggan prima, serta menjadi perusahaan yang memiliki komitmen tinggi terhadap kelestarian lingkungan, melakukan langkah-langkah inovasi, diversifikasi dan ekspansi untuk tumbuh berkembang berkelanjutan. Ngono ya yo. Mak, apa to sebabe kok pabrik gula iki tetep dilestarekake nganti ripalungguhan iki? Ngene yo, Nduk, manut sing ndak ngerteni pabrik gula mempunyai nilai sejarah dan budaya yang penting di bidang industri era kolonial di zaman dahulu. Kuwi bab sejarah. Ana meneh manfaate ya kuwi sebagai pengembangan dan pelestarian pabrik gula, berkontribusi dalam upaya swasembada gula demi ketahanan pangan nasional. Ya, penanaman tebu dapat menyerap CO2 sehingga mencegah erosi tanah dengan akarnya. Juga mendukung pertanian untuk mengurangi limbah sehingga tebu menjadi tanaman yang multifungsi dan ramah lingkungan kok, no. Kaya ngono kuwi. Mula gandeng ripalungguhan iki hasil dari PG Rejo Agung melimpah ruah, insya Allah kebak barokah. Nyatane ini sejarah capaian yang sangat luar biasa, prestasi yang sangat hebat, karena giling tahun 2025 mencapai hasil yang tertinggi selama PG Rejo Agung Baru ini berdiri. Ngono ya, Mas. Mula bengi iki terus wayangan meneh. Sing jenenge wayangan tumrape PG Rejo Agung wis dadi adat, wis dadi tradisi, wis dadi budaya kok, no. Sing jenenge petani tebu kelawan pabrike ora bisa pisah karo wayang. Mergo sing jenenge wayang kuwi salah satu tontonan kejaba iki tinggalane para luhur sing kabeh duwe kewajiban lestarekake. Angka loro kanthi nanggap wayang ini adalah tontonan yang tentram dan tenang. Ya, angka telu ya kuwi perputaran perekonomian. Sing entuk rezeki lantaran PG Rejo Agung ki wayangan ora mung dalange sindene lan pengrawite, ning uga tukang terop, tukang genjot utawa tukang panggung, sound system klebu ingkang dodol ana njaba UMKM. Klebu para kadang-kadang sutresna budaya nadyanto sore mau udaning gerjeh ora rampung-rampung ning bareng wis terang nyatane sing kepareng rawuh pirang-pirang lan aku wis niteni marambah makaping-kaping lamun to warga masyarakat Madiun adalah promotor lestarinya budaya wayang di Indonesia. Ya mak ya bener kepara nyata. Luwih dhisik ngaturake panuwun marang panjenengane ingkang kepareng rawuh wiwit sore mau nenggih Bapak Wali Kota Madiun, nenggih Bapak Dr. Andes Haji Maidi SHM MMPD ya Mas. Ya mergo diasta karo panjenengane nyatane Kota Madiun saiki apike kaya ngono, endahe kaya ngono, resike kaya ngono. Ya
apa wae mapan ana kota Madiun. Upamane awake dhewe urung dikapangarengake karo Gusti Allah, tindak ana tanah suci nindakake umrah, ya manasi dhisik latihan dhisik ana kota Madiun nang kene wis enek Ka'bahe. Iya to, kaya ngono. Hebat luar biasa. Mongko ya sing nang Arab utawa Mekah kono dadi rebutan, sapa sing ora kepingin ngambung Hajar Aswad ning kota Madiun ya wis ana. Ya apa? Jari Hajar Aswad kuwi biyen resik putih ngono kuwi mergo kuwi watu swarga. Ning gandeng kalepetan dosane menungsa, mula ripalungguhan iki dadi ireng. Ning ngene nduk, nadyan kaya ngapa lan kepiye aja mak nggih guyon, aja mak nggih dolanan. Sing jenenge wong wadon apa nek aku dadi wong keluarga duwe bojo sing ayu pamane. Iya, mongko ning tembung Arab kono ki ana tembung ya kuwi sing kuning lan resik utawa merah. Kuwi kena diarani ya kuwi ya Humairah. Kuwi artine ya kuwi kuning kemerah-merahan. Ya nyeluk bojo ngono kuwi wah sing wedok mesti seneng. Istriku ya Humairah. Kuning mesti sing wedok seneng mergo putih kemerah-merahan. Aja peh bojomu ireng lek menyerok terus Hajar Aswad ki aja. Ya ngono kuwi. Hebat Bapak Wali Kota sangat luar biasa. Lan uga mbok menawa kepareng rawuh Bapak Bupati Kabupaten Madiun Bapak Hari Wuryanto SHMAK ya pepundhene awake dhewe sing ngayomi marang kanca-kanca Madangkara. Bener kepara nyata, muga-muga Pak Wali lan Bapak Bupati tansah pinaringan sehat, amanah penuh dengan barokah. Amin ya rabbal alamin. Pak Danrem Kota Madiun, Pak Dandim Kota Madiun, lan uga Direktur Utama PTPG Raja Wali 1 Bapak Danianto. Bener. Direktur Produksi PTPG Raja Wali 1 nenggih Ibu Nani Sulistiawati. Ya, Jenderal Manajer utawi Pak GM PG Rejo Agung Baru Bapak Imam Nur Salamet. Mboten kata lumpen dumateng mitra petani tebu PG Rejo Agung, sumrambahipun sedaya para staf karyawan PG Rejo Agung, mboten kata lumpen ingkang tansah berkomunikasi kalian kula nenggih Bapak Samsul ya selaku panitia. Kula sak kanca ngaturaken panuwun ing tanpa upami. Ya bener kepara nyata. Ripalungguhan iki ngaturake sing klasik luwih dhisik nok ngono. Upamane aku tak nyuwun sinom parijata marang Ibu Sukesi Rahayu. Ya. Tembang menika ugi kula aturaken minangka tandha bekti kula dumateng pepundhen kula nenggih Gus Mamang lan ugi sumrambahipun para kiai alim ulama ing kota dan Kabupaten Madiun. Mengkono. Monggo Bu Kesi Rahayu dipun aturaken sinom parijata kunjuk dumateng para pinisepuh. Dilaturaken dumateng pepundhen kula Bapak Yuswanto sekalian Ibu Radio Madya FM karo Mas Yoga barang. Sing nalika sore mau aku
sowan diampirake ning radio Madya FM. Ya, perlune mbok menawa panjenengane kangen wayangan meneh, sirku tak arahne saurunge poso ning malah ngersake Barbodo. Ha iya. Alhamdulillah mijil ayem, sehat selalu Pak Yus. Sembah nuwun. Monggo Bu Kesi. Dilaturaken dumateng para pepunden senior seniman ing Kukuban Kota dan Kabupaten Madiun. Ya, mligine katur dumateng Bapak Haji Muhammad Syafirun. Sugeng lenggah ana ing dalem monitor Kuntadi channel. Ya, ora kersa rene, kersa ning ko pas menyuro. Ha iya. Ora apa-apa wong panjenengane iki remene ning lakon. Ha iya. Sembah nuwun. Monggo Bu Kesi. Sadurunge telas sinom, monggo Bu Kesi kula caosi wanci anggenipun mengucapkan selamat sukses dan doa terbaik untuk keluarga besar Pikir Jagung Baru. Monggo Bu. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dumateng keluarga besar PG Rejo Agung Baru yang pada malam hari ini mengadakan tasyakuran tutup giling, Pak Dalang. Mugi-mugi setiap tahun hasil selalu melimpah ruah dan bertambah, para petani semakin sejahtera, para pejabat
dan masyarakat juga saling bahu-membahu. Akhirnya seluruh masyarakat Indonesia kebutuhan gulanya bisa tercover sepanjang masa. Amin ya rabbal alamin. Telasnya Bu Kesi. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya awake dhewe sakanca madangkara sowan komplit ya yo. Malah ditambahi bintang tamu ya kuwi Cak Julang CS. Wah ya lan uga sing dinteni karo para generasi Z lan uga para mak-mak warga masyarakat ing kota dan Kabupaten Madiun. Siapa lagi kalau bukan sinden yang lagi viral naik daun.